Yakti ono cermat pando yo mandoyo sakare kes po jalatri pitaning soraya tining wang tawa mambur saking sari para Resan sekaran nalendra lelo lelo resan sekar nalendra suming holo rom satyelas para asmara Dewa tani Dewa taning sukming Salinomat tebya tebya Sanoro palon palonan hati
dengan rasa timbul marang Prabu Wilaksana bulan kadene setengah Ger yo gatu samba wis kublota padha kanthi agar josa santane jeruk sira Ger kula samba wis kublota Ger Sampeyan bebas pengen sunggal menapa doyan Rama seswane pun foto kemarin kula ngaturaken sembah Jogata Rima duka Kanjeng Rama juman sesembah kula Rama banget panrimane wong tuwa mung wae puja mangistri mongko kebak sira tanpa nama kula nampi kula pundi senggo dadosaken jimat lungguh kang prayoga luwih dhisik ya Gatungil samba wis kublata sampun boten kirang prayogi Rama juman sesembah kula Rama Suwan-suwan wonten dewa putra tansah nglungaken janda kula rene ingkang karya kawruhan napa inggih Kanjeng Rama mangke to mangke duka Prabu tebe saking negari Mandura dumugi wonten negari Ndramati prabanipun dipaduka kepareng ingkang prayu ngaturaken sembah Koko Prabu jagat wase saring bathara betul jagat kuwi lah ya iki Prabu Sri Bathara Kresna sampun ngaturke pangabekti ampun kakang mung wae puja pangestripun kakang katampi ya Hyai Kresna kula tampi kula pundi sing dadosaken jimat katuran pinarak lenggah kanthi sekeca langkung rumiyin Koko Prabu wis ora kurang prayoga rapane pun kakang Hyai Kresna ya Bapak Penemban tebe saking Pertapan Sukalima rawe pun dipaduka kemarang kula ngaturaken salam taklih Bapak Tusuk lole-lole bleguduk monyor-monyor manuk prit gandil buntuteng iso kandeng-kandeng temumbang lipat saya dangu tak pandeng saya ora kuat kandeng-kandeng temumbang pipi saya dangu tak pandeng saya marak ati tepos teles kudang sore atiku ngenes sangger nyawang kowe jangan gendot rasane asin kepengin nglendot tapi mandani sin tusuk dengger panjenengan ngaturaken perbagi boten namung pangestu kang bapa katampi ya anak Prabu Siraosa Rada rubeda sakutawis lan pangapunten ya nuling nggih bapa kula tampi kula pundi senggo dadosaken jimat katuran pinarak lenggah kanthi sedaya langkung rumiyin bapa sampun boten kirang prayogi prapanipun ten bapa tebih saking Sukalima niki pendhita Durna pendhitane para pendhita wikune para wiku gurune para guru nah niki kula niki napa malih niki ndolalake ketingal ayu-ayu banget nah tusuk ketinggal putih banget sih geder nganti ora kuat niku nggih damel bunga lan kok kraos sing manak kebapa nggih Prabu ya Yusdati patih Udawa lungguh kang prayoga Dimas niki wis saged dawuh Prabu suwan-suwan wonten dawuh namung kula kangen jangga kula nedahaken karo dawuh nonton tan sambar pamoring sukma senopaya minang yo iwasapi simpan talane ampun
saking wiyat layat begayo pinto pancak bengso panto sobo pringoso sakti Kalimantan Besra bentuk mringine dina kena beda mring laksane Betara Dodo Merabu. Wonten wigatos menapa lho kok panjenengan nika badhe kalian pradatan kinipun tindak rampung wonten negari Ndarawati. Sareng kalian Bapak Prabandana wonten menapa kok Prabu kakuran ngendika kemawon. Mbok bilih badhe wonten wigatos ingkang sumedya katuraken dhateng ingkang rayi Bapak Prabu Kresna. Saking negari Ndarawati, Bapak Prabu jiwa sesembahan kula. Aja kelabukake kejeron penampa ing Kresna. Rantanipun Kakang ana negara Ndarawati nirika kebo kang bali ana kandange dhewe. Ora ana bedane Ndarawati Mandura Ndarawati. Lire kaya godhong suruh ning sedang arep betul makun berbeda yen dikit padha rasane iki. Bakal ana wigatos sing tak aturake ana ngasane Sati Kresna. Bapak ben iso. Dados wonten jaran Prabu. Prayogi ngendika kaliyan Nyai Kresna kula menapa panjenengan Bapak. Monggo Ger. Prayogi ngendika panjenengan kemawon kula niku wong tuwa. Klungsu-klungsu mangke kula tetep tumut udulan niki. Monggo Ger. Nyai Kresna kula mari pengen ditandha Prabu. Pun Kakang gune lumarap ana negara Ndarawati, pancen ana wigati kanana mundi dawuh Nyai Prabu Duryudana. Nyai Prabu Duryudana nampa kabar jarine Semar bakal bangun gapura. Gapura kang bakal dibangun dening Semar Badraya mbok menapa uga nampa nugrahaning dewa mulane Nyai Prabu Duryudana nganti ngempet rasa meri ora wurung mengko-mengkone yen Semar bangun gapura sing ngapa kanugrahan tetep para Pandhawa la iki. Pratanipun Kakang bakal nyuwun tulung lawan Hyang Kresna supaya njunggarake aja nganti kebajut Semar lupa bakal bangun gapura. Kira-kira Hyang saguh njunggarake demen Prabu Duryudana lan duweni rasa meri kepiye Kresna. Ya Nalendra Om